Supraba Menapa Sang Prabu? sadurunge ana kedadian apa-apa ayo wong ayu Tambanjinde tambanojong sareke kasur sutra tunda songo tak sebari kembang onjong dadak nganggo angkot sarta lelewa margake nguncupno tangan ngalungno gulungmu tetep kowe dadi poyonganku Supraba. Mengko dhisik Kakang Prabu. Wah, edan. Iki ndak waspadake putraku Pringgondani kang sowan. Ulup Gatotkaca padha raharja pratamu Kaki Prabu. Lho nggih, Wa Dewi. Raharja pratanipun kang putra kula pun Gatotkaca sembah sungkem kula katur kunjuk Wa Dewi. Ulup Tetuka ya wis ndak tampa. Ora kliwat pangestuku tampan lolo Gatotkaca. Lho nggih, Wa Dewi. Kula tampi asta kula kalih kula pundi wonten mestaka mugi dados ajijaya. Kaki Prabu, sawise asat kringketmu sumeleh rasamu, mara enggal matur ana wigati apa nganti teka sumengko pengawak bojro sowanmu Kaki Prabu. Lho nggih, Wa Dewi. Sowan kula kajawi ngaturaken sungkem kunjuk Wa Dewi. Ingkang sakalangkung wigatos lho nggih kula dipun utus para pepunden Pandhawa ingkang nembe bangun candhi Saptawarga Wa Dewi. Putraku Tetuka sira diutus sapa to nggir? Ngaturi pirsa Wa Dewi. Marambah makaping anggenipun para pepunden Pandhawa ambangun candhi Saptawarga. Namung sauger tembok banon sampun inggil teka pijerambrul kemawon Wa Dewi. Pramila kathah tenaga ingkang pejah hawit katindhih banon ingkang rebah kala wau Wa Dewi.
Ya jagat Dewa Bathara jagat Wisnungkara. Ora nyono teka mesake temen para tenaga kang padha ketiwasan. Mongko para tenaga sing padha makarya mbangun candhi amung golek pangupa jiwa kanggo kulawargane. Yen nganti garwa lan anake sing padha ana ing omah krungu kalamunta sudarmane seda mindah kaya ngapa susahe tetuka. Lho nggih wa Dewi. Putraku Kaki Prabu Gatotkaca. Kula wonten dawuh wa Dewi. Sabanjure kepiye budidayane pepundhenmu Pandhawa Kaki Prabu? Lho nggih wa Dewi. Hawit saking dawuhipun ingkang eyang abiyasa boten badhe rancak pembangunan candhi menawi boten tinenggan jimat kalima sada pustaka jamus. Ingkang menika wa Dewi, kula dipun utus Uwa Prabu Puntadewa ndikaaken nyuwun jimat kalima sada kangge srana murih enggal kasembadan pembanguning candhi Saptawarga wa Dewi. Iya nggir Kaki Prabu, yen to pancen kaya mangkono kang dadi keparenge para pepundhen Pandhawa. Ora liwat entenana ya nggir, ndak pundhutake jimat kalima sada ana gedhong pustaka praja Ngamarta iki Kaki Prabu. Lho nggih kula entosi wa Dewi. Kaki Prabu Gatotkaca. Nuwun wonten dawuh wa Dewi. Jimat kalima sada wis ndak pundhut ana ing gedhong pusaka. Marah kene para ngarsa ya nggir. Kalima sada tumuli ndak cundhukake ing mestakamu ya Kaki Prabu. Sewu Kakang Mbok. Ana apa Sri Kandi? Kula mireng wonten tiyang grenang-greneng kados nembe sapa jagongan. Nanging sareng kula dumugi mriki mboten wonten sinten-sinten kajawi namung Kakang Mbok Drupadi piyambak. Sri Kandi, nuwun kula Kakang Mbok. Pancen iki mau mentas ana tamu kok Yayi. Ajeng dayohipun sinten? Putramu pringgondani Kaki Prabu Gatotkaca. Ajeng mengku pigatos menapa dene anak kula Gatotkaca sowan mriki Kakang Mbok. Anakmu tetuka diutus para pepundhen Pandhawa mundhut kalima sada pustaka jamus. Kangge menapa? Kanggo srana murih rancak oleh mbangun candhi Saptawarga. Ajeng menapa kalima sada pustaka jamus sampun paduka paringaken dhateng Kang putra pringgondani Kakang Mbok. Ya wis Yayi, wong kuwi dawuh saka pundhen Pandhawa. Tobat. Kagiat risang kabeh rangu rinangkul kinempit-tempit.
Ya jagat bendara. Kados pundi to Kakang Mbok? Dene paduka mboten ngentosi sowan kula rumiyin. Ing mangka para pepundhen sampun dawuh dhateng kula supados kula rumeksa negari Ngamarta saisinipun Kakang Mbok. Sri Kandi, kula Kakang Mbok, apa aku ora percaya kelawan putramu si Gatotkaca to Yayi? Menika mboten perkawis pitados napa mboten pitados? Ananging menika perkawis dejiban ingkang kula emban. Kakang Mbok, ana apa Yai? Menapa wonten sloga ingkang aneh-aneh tumrapipun anak kula Pringgondani Kakang Mbok? Sekawit pancen ora ana sloga sing aneh-aneh tumrap anakku Gatotkaca Yai. Nanging aku rada sujana. Sujana kados pundi? Ing ngatasé tetuka sowan ana ngarsaku tangane petangkrik. Karo meneh bareng tak kalungi pustaka Jamus Kalimasada. Tetuka banjur klepat tanpa pamit. Mongko putraku tetuka ora tau duwe sloga kang kaya mengkono. Batobat. Saya cetha Kang Mbok menawi tetuka ingkang sowan kala wau tetuka gadungan. Yayi Sri Kandi, nuwun kula. Mumpung durung adoh panyune Gatotkaca iki mau bujungeng ya Yayi. Purba wasesa ndak pasrahke Yayi Sri Kandi. Nuwun inggih nyuwun pamit Kang Mbok. Gatotkaca kaya nggih. Mandek dhisik Kaki Prabu. Iki sapa wani ngendhek lakuku? Tobat. Ana Gatotkaca kok ora basa karo mbokne cilik. Karo meneh Gatotkaca. Kok kowe ora tepung karo aku? Kowe kuwi Gatotkaca cap apa? Lho nggih Sang Dewi. Bawahanipun mlampah ing hawa benter. Lajeng kasoroting surya ngantos sulak mripat kula dados boten kados cetha kangge ningali Sang Dewi. Blas. Ing ngatasé bocah senem kok wis kaparek mripate. Aku iki waro Sri Kandi mbokmu cilik Gatotkaca. Nggih. Bibi nyuwun ngapunten Bibi. Menika Bibi kula waro Sri Kandi. Ngapunten Bibi, kula sulak kenging surya kula wau Bibi. Paduka menika Bibi kula garwanipun Paman Werkudara. Tobat. Saya cetha kalamun to kowe kuwi Gatotkaca gadungan. Mau mripatmu kang pangrak ora tepung karo aku. Saiki malah wis pikun pikiranmu. Apa ya ana Sri Kandi kok bojone Raden Werkudara? Apa kuat aku ngladeni karo bapakmu kae? Wong nggone bapakmu gedene semono. Lho. Werkudara menika bapakku lho. Ngene wae Gatotkaca, ora sabatak kaken rembug, tak jaluk Jamus Kalimasada. Yen nganti ora kok ulungake, kelakon tugel gulumu Gatotkaca. Weh, lah dalah konangan sapam wedok kemarep. Gatotkaca! Sifat kuping kula ora bakal bisa metu negara Ngamarta iki parep. Kalepas Sartama kelakon tugel gulumu maling guna.
tobat. Ora lido ucare wong adepok. Jebul ana maling Aguna kang mimbo anakku lanang Gatotkaca. Bocah ayu, kowe ngekuwa sapa? Ayu-ayu kok dadi maling apa ora ana gawean liyane? Hanono ya Sri Kandi. Aku kadang yen Prabu Bumi Loka jenengku Mustaka Weni. Mengko arep apa kowe nyidra Kalimasada Pustaka Jamus? Sumurupa Sri Kandi. Aku lan kakangku Bumi Loka ora trima sedane Prabu Niwata Kawaca. Prabu Niwata Kawaca kuwi sapa? Prabu Niwata Kawaca kuwi sudarmane Kakang Prabu Bumi Loka kang mati nalika semana dipateni dene panengah Pandhawa Raden Janaka ya dipateni marang bojomu kuwi. Ya kanthi aku nggawa Kalimasada iki persasat aku bisa nyekel pati uripe Pandhawa. Balekno Mustaka Weni. Penak tenan wuwusmu. Wis tak rewangi rekoso kok kon balekake. Kowe gelem balekake apa ora? Aku bakal balekake Pustaka Jamus. Kalamun to dijoli marang sirahe para Pandhawa luwih-luwih dijoli marang sirahe bojomu si Janaka. Bumi goncang kanjing langit kelat-kelatapan. Lir kencang risang sang maweh gandrung. Babu.
Kakang Semar iki kula Ndara Putri Wara Srikandi. Kakang Semar nganti bocah nom bagus. Banjur kok kon nyembah marang aku. Bocah bagus iki sapa, Kakang Semar? Menika putramu, Ndara. Tobat. Kakang Semar kaya aja beda marang rasaku. Loro atiku to, Kakang. Aku romansani kok, Kakang. Kalamun to aku wanita kang ora sampurna. Nyatane garwane Pangeran Harjuna mung aku dhewe sing ora duweni putra. Kakang Semar kowe gawe loroku, Kakang. Wong nyatane iki yo anake Ndara Janaka. Nuwun sewu, Ndara Putri. Kakang Semar napa? Menika putra Ndara Janaka. Putra ndaramu Janaka. Nuwun inggih. Niki putranipun Ndara Janaka, mijil saking pertapan Ndeder Penyu, patutan kaliyan Endang Priyastuti. Priyastuti niku putranipun Begawan Purnama Jati. Dados lare bagus ingkang kula larapaken Ndara Putri niki, putranipun Ndara Janaka naminipun Bambang Priyambada, Ndara. Tobat. Anakku nggih Priyambada, aku ibumu yo nggih. Inggih Ibu. Sungkem kula mugi kunjuk. Iya tak tampa yo nggih. Iki putra Pangeran Harjuna patutan karo Endang Priyastuti yo Kakang Semar. Inggih, Ndara. Priyambada. Wonten dawuh Ibu. Arep ning endi, Nggir? Kula badhe sowan Kanjeng Rama Harjuna. Badhe sungkem dhateng Kanjeng Rama, Ibu. Iya, Nggir. Kowe ngabekti marang sudarmamu. Nanging Priyambada wonten menapa, Ibu? Ora gampang aku dadi anak Pangeran Harjuna lho, Priyambada. Liripun kados pundi, Kanjeng Ibu? Ngerti ya, Nggir. Ngamarta klebon maling aguna kang wis ndusta Jambus Kalimasada. Malinge wadon, jenenge Mustaka Weni. Kang mangkono, Priyambada. Lamun sira bisa ngrebut Kalimasada saka tangane Mustaka Weni. Lho, Kakang Semar. Kula. Ning endi bendaramu iki mau? Ical. Lho, lah kok ilang? Lunga tanpa pamit. Ana endi? Lah niki, Ndara. Niki ciri putra Madukara niki ngaten niki. Sedaya putra Madukara, sedaya putra Pandhawa niku yen nenten gawe parigawe ora sadadak diperintah, mesti terus klepat kumandang gawe. Mila kula suwun paduka namung jurung pamuji mawon. Mugi-mugi Kang Putra Priyambada kasembadan ngupadi Jambus Kalimasada, Den. Petruk. Kula wonten dawuh, apa ndaramu wis ngerti malinge bocah ngendi? Inggih dereng. Lawang Ndara Putri dereng paring dawuh. Tututana Petruk. Kandhanana. Dos pundi? Malinge jenenge Mustaka Weni. Mustaka Weni kuwi adine Prabu Bumiloka saka Praja Imantaka. Lha niki, sedika ngestaken dawuh, Ndara.
Nyuwun sewu, Ndara. Apa Petro? Ndara badhe tindak pundi? Arep goleki maling Aguna kang wis wani nyidra Jamus Kalimasada. Jenenge Mustaka Weni. Tan pundi? Durung ngerti nggone Petro. Lah, ngene iki. Jenengan iku senengane kesusu kok. Lah wong dereng ngerti kok digoleki niku pripun niku? Lah sing goblok kuwi jan kowe kok, Tru. Goblok piye? Wis bener, Ndara, arep goleki mergo durung ngerti nggone. Yen wis ngerti nggone kuwi jenenge ora goleki, kuwi jenenge marani ya, Tru. Goblok. Oh iya. Yen wis ngerti nggone iki jenenge marani ya, Gong. Lah iya ta. Ning ngaten, Gus. Petro piye? Ancer-anceripun sampun pirsa napa dereng? Durung. Lah niki ngaten. Niki wau Ndara Srikandi paring dawuh. Mestaka Weni menika adinipun Prabu Bumiloka. Bumiloka menika ratu saking Ima Imantaka. Pun pirsa? Durung. Lah pripun iki? Dereng pengalaman nggih durung pirsa. Apa kowe ya wis ngerti, Widro? Jane kula niku ngerti. Ning lali kula nggone. Ya gampang ta, Tru. Wong saiki wis ana Google. Kok karo Mbah Google. Lambemu wayang kok nganggo Google. Wayang modern kok. Kula jane lampanganipun Prabu Bumiloka nggih ngertos lho, Gus. Ngerti piye, Petro? Bumiloka menika putranipun Prabu Niwata Kawaca. Prabu Niwata Kawaca riyin dipun pejahi dhateng keng Rama Ndara Janaka ingkang nalika semanten dados rayaning dewa. Lah Ndara Janaka nalika semanten menika dados begawan namanipun Begawan Ciptawening. Lah wonten ing Kayuwangan Junggring Saloka menika geger. Sebab wonten Ratu Buta Ima Imantaka jejulukipun Prabu Niwata Kawaca kepengin ngayunaken widodari ingkang dipun suwun Batari Supraba. Menawi Batari Supraba mboten dipun paringaken, Kayuwangan Junggring Saloka badhe dipun damel sungsang bawana balik. Lah cekake Prabu Niwata Kawaca saged ngrusak Kayuwangan para dewa kawon. Gandeng para dewa kawon nyraya dhateng kang Rama Ndara Janaka niku. Sareng Ndara Janaka tumandang, Ndara Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata Kawaca. Sabab saderengipun dipun krenah Prabu Niwata Kawaca supados mbocoraken menapa ingkang dados pengapesanipun. Lah nembe sih sinisian kelawan Dewi Supraba kawedya ingkang dados wadinipun Prabu Niwata Kawaca. Piyambakipun ngaturaken Prabu Niwata Kawaca saged digdaya karana kagungan aji gineng ingkang mapan wonten ing cethak. Mila nalika Prabu Niwata Kawaca ngumujeng guyu lakak-lakak ngantos lambene ombo sak baya niku, Ndara Janaka kanthi amping-ampingan kori nglepasaken Pasopati. Pas wonten taksunipun wonten ing tetakipun saengga dadilan patine Prabu Niwata Kawaca. Lah saniki putranipun Prabu Bumiloka kepengin nglebur lara centang maos lara wirang. Mengkono Widro. Inggih, Den. Yen ngono aku terna ana ing negara Ima Imantaka. Ya aturi kula lali kok. Kula lali ngene. Wis ngomong dawa-dawa nganti mumpluk kaya sabun. Ning ngomong lali dadak cerita dawa-dawa terus. Lah niki pripun, Den?
Wong nyatanipun kula nggih lali tenan kok. Wis, aja khawatir Petruk. Aku tetep bakal budidaya ngupadi Dewi Mustaweni supaya enggal kasembatan nggonku bisa nyekel maling Aguna. Aku bakal ngatur Yang Penemban Purnama Jati, Petruk. Putuku bocah bagus Priyambada, kula wonten dawuh Eyang. Pun kaki wis uninga kok nggir, nganti kok rewangi matek aji pameling. Ing sedya putuku Priyambada bakal nyuwun pambiyantunipun Eyang. Piye carane bisa ngrebut Jamus Kalimasada kang cinidra maling Aguna jenenge Mustakaweni? Nuni nggih Kanjeng Eyang, kaluhuran sabda paduka. Ampuh ya, Truk. Iya. Ing atase pandhita wis sepuh ning titis. Coba takok sesuk metune pira, Truk? Lambemu. Pandhita kok ditekoni nomor. Sapa ngerti arep bodho iki terus kepepet. Gelem ngandhani ta, Truk? Lumayan iso nggo badan. Bagong kuwi muni apa? Krungu lho, Truk. Apa kok kira aku iki budhek? Kowe iki ya ngawur kok, Gong. Lah nggonmu ngomong wis serune kaya ngono kok. Ya Penemban kuwi tengen. Krungu. Tak kira yen wis sepuh terus sudarungku ta, Truk. Putuku nggih bocah bagus Priyambada, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Mustakaweni iku adine Prabu Bumiloka kang dadi nalendra ana wingi Mayumantaka. Mekaten Kanjeng Eyang. Iya. Prabu Bumiloka kuwi putra suwargi Prabu Niwata Kawaca. Nuwun sewu Penemban. Petruk ana apa? Dados Mustakaweni niku kakang adi nggih menawi kalian Prabu Bumiloka. Iya. Kuwi putrane Prabu Niwata Kawaca. Kula nggumun lho Penemban. Nggumun piye? Prabu Niwata Kawaca niku ratu buta sing rupane mengengeh. Nggih to? Iya. Lah kok gak ada anak wedok ayu men. Jan Mustakaweni niku kinyis-kinyis. Ana ratu buta duwe anak ayu kok gumun ta, Truk? Lah suwargi Penemban Bagaspati kae pandhita buta duwe anak ayune ya ora jamak. Jenenge Dewi Pujawati sing saiki digarwa Prabu Salya. Ora mung anake sing ayu, putune ya ayu-ayu. Nganti putune diragi ratu kabeh. Ngono ya, Gong? Iya. Aku ki malah gumun karo kowe kok, Truk. Gumun apa? Ing ngatasé kowe iki ya menungsa lumrah. Jane kowe iki ya ora elek-elek banget. Ning bareng duwe anak kok malah teng pengengeh, teng pringis kaya buta kaya iki jane idam apa ta bojomu kae, Truk? Wo, lambemu. Tak patak watu sisan kowe. Lah wong karo ponakane dhewe kok malah dinyek. Petruk, kula Penemban jane pakeme kuwi ana loro lho, Truk. Kalih dos pundi? Ana pakem kang ngandhaki Kalamunta Mustakaweni kae anak Niwata Kawaca adine Prabu Bumiloka. Ning ya ana kang nyebutake Kalamunta Mustakaweni iku putra Begawan Mustakaraja. Mustakaraja iku pujangga buta, ya pujanggane Prabu Bumiloka ana Mayumantaka. Lah ingkang leres ingkang pundi Penemban?
Sing bener ya sing nyaskrep Bagong utawa sing nanggap. Rungokno Gong, sing bener kuwi sing nyaskrep. Wis ndelok ora gelem nyaskrep maido sisan. Engko terus ngomen ana YouTube-ku. Oh, dalange goblok, dalange ora ngerti pakem. Mongko ning bukune ya ana kabeh. Dalang ku ya maca buku, dadi ngerti urut-uruting cerita. Aja mung maido. Kuwi lho, Cah, dirungokke. Aja maido. Yen nonton YouTube ku ya di-subscribe. Apa ta susah nyaskrep? Wong gari dipencet mak cenil tur gratis. Pono kawan, kula penemban yen ana wong ngandhake Mustaka Weni putra Prabu Niwata Kawaca kuwi pancen bener kok Ponokawan. Ning yen ana wong ngandhake Mustaka Weni putra Mustaka Raja kuwi ya ora luput. Sabab apa? Sabab Mustaka Raja kuwi sejatine kedadian saka Aji Gineng Sukaweda kagungane Prabu Niwata Kawaca kang mapan ana ing Paksu. Prabu Niwata Kawaca ngguyu lakak-lakak. Raden Janaka ngepasi Pasopati pener ana ing cetak utawa ana ing paksune. Satemah Prabu Niwata Kawaca gugur. Aji Gineng oncat. Oncate Aji Gineng dadi pujangga buta ya Prabu Mustaka Raja kae. Oh ngaten nggih penemban. Iya. Anakku bocah bagus Priyambada. Kula wonten dawuh Eyang Purnama Jati supaya winggal kasembatan anggonmu bakal ngrebut Jamus Kalimasada ana tangane Mustaka Weni. Kowe tak sabda dadi Prabu Bumilaka. Kuwinggir gegambarane Prabu Bumilaka. Weladalah mekaten rupinipun Penemban. Iya pancen mengkono putu. Petro kula Penemban, kowe tak sabda dadi pujangga buta Mustaka Raja. Sampeyan niku dandane wong kok sapenake wudele dhewe. Kula niku pun elek kok disulap. Saya elek niku pripun Penemban? Mbok nggih kula niku disabda dados Primus. Primus kuwi sapa ta, Nduk? Kuwi lho, pemain sinetron sing bojone Jihan Fahira. Sing ganteng kae lho, sing saiki kerja ning DPR kae. Duk. Primus kuwi duduk kuwi. Primus kuwi priyamuka setan. Ya kaya kowe kuwi. Oh, lambemu. Bagong. Kula Penemban. Kowe uga tak sabda. Mbok pun boten sah. Kula tak tetep dadi Bagong mawon. Sekali Bagong nggih tetep Bagong. Kula nyukuri kaya kula kok. Kula boten neka-neka urip niku sak derma mawon. Iki kanggo srana sabyantu marang bendaramu. Lah kula ajeng disabda napa? Kowe bakal tak sabda dadi patih Kumandang Garba. Rasakno kowe Gong. Kowe saiki ya mengingih. Padha eleke. Ning nak patih terus. Mengko pikajeng menapa Kanjeng Hyang? Dene kula dipun dadosaken Prabu Bumilaka. Petruk dipun dadosaken Mustaka Raja, dene Bagong dipun sabda dados patih Kumandang Garba. Foto kunggir kanthi kowe pewujudan Prabu Bumilaka, gampang nggonmu ngrebut Jamus Kalimasada.
Lah yen kula kalih Bagong niku fungsinipun apa penemban? Sumurupa ya Petruk. Anane kuwi tak sabdo dadi Mustaka Raja, Bagong tak sabdo dadi Patih Kumandang Garba. Ben Mustaka weni ora cubriya. Wis nggir Priyambada. Enggal cegateng lakune Mustaka weni. Yo pamit penemban. Oh, adikku di, wah, adikku wong manis. Wah. Oh, adikku di, adikku. Mustaka weni. Dadi pangarep-arep kowe, Yayi. Tak enteni kowe ora bali-bali to, Yayi. Mulane pun Kakang sumusul kowe, Mustaka weni. Kakang Prabu. Piye wong ayu? Kakang Prabu ora sadadak ngumatirke adimu iki. Aku wis entuk gawe kok Kakang Prabu. Weh, ladalah. Wah. Kowe wis entuk gawe? Iya, Kakang. Lah saiki jamus Kalimasa ndi, Yayi? Iki wis tanggo cunduk Kakang Prabu. Mustaka weni. Ana apa, Kakang? Aku kepengin nyumurupi. Kaya ngapa wujude jamus Kalimasada, Yayi Mustaka weni? Iki wujude jamus Kalimasada enggal pirsanana Kakang Prabu. Mustaka weni kependhen nggonmu ngulake mara waspadakno aku dudu bumi loka aku Bambang Priyambada. Tobat. Kowe sapa? Aja demok-demok. Lah dalah kok malah ngerangkul karo ngemek-ngemek. Kowe gelem ngaku apa ora? Yen kowe ora gelem ngaku aku tak plinteng ndasmu. Ciluk. Dah. Aku sesuk ndemok sik. Ya tobat. Wong edan. Kowe sapa? Aku Petruk. Ora arep malih. Aduh, Ndara Putri. Iki lho. Kamu apa kok? Ojo jawe-jawe. Tak watu ra iki. Piye, Gong? Ora entuk gawe, Truk. Aku lagi arep ndemok wis disiapke watu diplinteng ndasku. Wah, kowe ora tegel kok. Ah, kowe wis entuk bokong. Tak dulit-dulit. Kowe ora keduman aku. Cak bagus kowe sapa? Bambang Priyambada kekasihku. Ayo. Kowe kudu ngaku kalah. Manuta tak bondo tanganmu, tak sowanke pepundhenku Pandhawa. Aku durung kalah Priyambada, tobat.
Petruk. Kula Den wangune Mustaka Weni pancen putri kang sekti mandraguna. Inggih Gus. Bisa mimba warna-warna. Inggih. Menika lakar leres. Dados Mustaka Weni niku pancen saged mancala putra mancala putri kok Den. Kang mangkono Petruk kanggo nyelametake Kalimasada. Gawaneng Klimasada iki Petruk. Oh ngaten? Iya. Ning ya kuwi. Pripun? Yen nganti Kalimasada ilang saka tanganmu, ijole gulumu Petruk. Dipikir sik Truk, aja waton gelem. Yen nganti Kalimasada ilang saka tanganmu, ijole gulumu. Pikiran sedilongkas kuwi bodho. Apa kelakon kowe sesuk bodho ora duwe gulu? Omahmu akeh tamune. Apa bakale kowe nampa tamu tanpa ndas to, Truk? Wo malah meden-medeni Bagong kuwi. Ning ngene lho, Gong. Piye, Truk? Awake dhewe iki jejere Panakawan. Wis suwe awake dhewe kuwi sing diarep-arep pamirsa Panakawan gara-gara. Kowe ngerti apa ora tegese Panakawan? Ora iki. Piye? Panakawan ra ngerti tegese mongko kowe wis pirang-pirang taun dadi Panakawan. Pana kuwi awas, kawan kuwi kanca. Tegese awas marang kanca, kudu ngerti marang kancane. Dina iki kancaku lagi ribet. Aku ya kudu melu ribet. Aku arep ngenteng-ngenteng ki marang bendaraku. Ya wis, nek niatmu pancen kaya ngono ya wis sing madhep-madhep. Aku ora wedi mati. Sesuk mati, saiki ya mati. Syukur Truk, yen kowe ndah mati Truk, aku melu seneng. Oh, pujimu elek. Seneng yen aku mati. Arep ngrabi karo Mbak Yumu napa piye? Mbak Yumu anyar iki arep kok rabi. Landangane ijen kademen. Inggih, Den. Kula betane jam Kalimasada menika, Den. Cendak dawane umurmu mung gumantung ning Kalimasada iki lho, Truk. Kowe kudu ngati-ati. Kok ora pati penak awakku to, Truk, kok deg-degan kaya ngene iki piye ta, Truk? Adate yen atiku deg-degan ngene bakal ana apa-apa lho, Truk. Mula sing ngati-ati ya, Truk. Mumpung kowe isih urip, kowe melingo ta, Truk, pengen dipendem ning ndi? Ora usah mikir sing jero-jero, engko yen pancen kowe kudu mati. Engko anakmu tak upenane. Anakmu ya anakku. Engko tak biayani sekolahe. Kowe ya aja kuwatir karo Mbak Yu. Wis Mbak Yu mungko ya tak openane. Sebab kuwi bojomu, tak anggap ya bojoku dhewe. Oh, parah kowe, Gong. Minggat to. Malah ngregol-ngregoli. Walah, Truk, muga-muga slamet kowe, Truk. Wah, bakal tak toto nyawaku. Iki minangka tameng Kalimasada. Siapa saja boleh minta Kalimasada. Asal kuat madai bendukku iki.
Ndara Sri Kandi niki. Iya ya Petro, aku bendaramu Sri Kandi. Piye kabare anakku Priyambada anggone ngrebut Kalimasada ana tangane Mustaka Weni? Apa sing tok gawe Petro? Lho nggih, Ndara Sri Kandi. Pangestune Kang Putra Priyambada sampun angsal damel. Syukur Petro, aku melu seneng. Namung ngaten Ndara Putri. Kepiye Petro? Wekdal mangke Kalimasada dipun titipaken dhateng kula. Kalimasada kok gawa Petro? Inggih. Kowe aja lanyu-lanyu. Aja lanyu-lanyu Petro, kuwi pusaka ampuh. Kene. Kalimasada tak gawane. Bakal tak sowanke dhewe ana ngarsane para punden. Pripun? Tak gawane dhewe. Kuwi pusaka ampuh. Kuwi pusaka malati. Yen nganti kowe kesuwen nggawa Kalimasada mengko bakal kena walating dewa. Kajenge kula kena walate dewa. Kula tak ngrasake kuwalat niku kaya ngapa? Yen merga kula mbeta Kalimasada kuwalat, terus Petruk disotke dadi kere. Kula niku pun biasa dados kere lho, Ndara Putri. Kula niku pun biasa dadi kere. Bendina kula niku kere. Yen kula kuwalat disotke dadi elek raine, wiwit lair Petruk niku raine pancen elek. Lah kok kowe malah nyepenake? Kowe wani mbagal perintahku. Ngaten Ndara Putri. Niki mboten perkawis kula wantun kalian Ndara Putri niku mboten. Nanging kula menika sampun gadah prasetya. Prasetyamu apa? Sinten kemawon kenging mundhut Kalimasada waton kuat nampi bendho kula niki. Lho, karepmu piye Petro? Apa kowe arep bendho marang aku? Lah nggih niki, monggo ditadhahi riyin. Yen jenengan kiyat, nggih kula taoske. Menawi mboten kiyat ya empuh dadi apa? Monggo dicicipi riyin bendho kula niki. Kowe aja sembrono. Bakal tak aturke marang bendaramu Raden Arjuna. Aturna kula mboten ajrih. Pokoke niki pun dados pantembayane Petruk, sapa wae sing pengin njaluk Jamus Kalimasada kudu nampani bendho kula. Kowe aja sembrono. Aku bendaramu. Lah dalah bendara apa niki mang tampani niki. Iki yo tunggale plathok dasmu. Tunggale iki. Saya abot iki. Kae mau membo mung sak bendaraku. Lah kok malah disusul mertuaku. Pak. Lah kok tindak mriki? Iya, Truk, aku nyusul kowe, Truk. Enten apa? Kowe kuwi jan mantu kurang ajar kok, Truk. Ana kowe ndang arita ndang sombareng sapine kae gembrak-gembrek wedhuse, Truk. Weh, lha iki bapakku tenan iki. Wong ndak dina akon aku kon ngarit karo nyomber sapi. Inggih, Pak, mengke kula tak ngarit. Ning kula niku nembe repot. Wangdamu kaya pincuk ngono wae kok repot ta, Truk. Kaya gajimu kuwi gedhe-gedhe ya, Truk. Ngopeni putuku karo bojo kuwi kembang kempis dina mangan sedina ora.
kok kan mulih ngopeni sapi ngopeni wedhus kok dadak repot mantu ra urus gelem anakku ora gelem nyambut gawe ora gelem ngopeni wedhusku mboten ngaten Pak kula niku purun ning kula nembe pikantuk kewajiban saking ndara kula entuk kewajiban apa ta Truk ngaten lho Pak kula niku dititipi jamus Kalimasada kelanan ndara kula Bambang Priyambada mongko dawuhipun ndara kula nek ngantos Kalimasada menika ucul saking pangan kula lah ijole gulu kula wah yang ngono Kalimasada tak simpene ta Truk aku ora percaya karo kowe lah wong layang ngomah wae kok gathekke ngono kene tak simpene lho iki bapakku kok pengen nyimpen Kalimasada iki wacu briyane iki ning niki sing didhawuhke kula niku mboten kenging dipun titipaken sinten-sinten ora percaya karo bapakmu ngono apa piye apa bapakmu kuwi tau ngapusi karo kowe malah sing ndak dina ngapusi malah dapurmu ta jaman kowe nglamar anakku ngaku kowe kerja dadi DPR jebule mung nganggur kaya ngono kene tak tampane lah wong omahku entek mergo kok gadhekke sertifikate kok malah saiki surat Kalimasada arek kok tampa tak tampane tak simpene to lho oh ngaten iya bapak ajeng simpen Kalimasada niki iya nggih angsal ning ijole niki lho kowe kok nyekel arek to Truk arep nggo apa aku melatok di asmu wah neng kene kok gedhe mencobane akeh godane wah timbang ora slamet tak gawa minggat Kalimasada Bambang Priyambada ana apa mustaka weni balekno Kalimasada kasembadan sediamu waton kowe bisa ngalahake aku palepasi jembaring prakatku ndundung mustakamu Priyambada kowe ngenrejangga tak tadahi kelawan tanganku yen nganti aku ora bisa gawe wirangmu aja nyeluk Priyambada tak uculi sandanganmu dina iki mustaka weni Bagong Uladen mustaka weni jemparing aku jemparinge tak tampani banjur tak wales ndak jemparing kena semekane pedhot taline ucul sandangane Bagong lho dados wuda niki mustaka weni telanjang bulat dong iya Bagong wah kesempatan iki
mau ora iso ngemek-ngemek kok. Lumayan iso ndelok wong wuda gratis. Bagong. Kula arep ning ngendi? Ajeng ningali Mustaka Weni wis nyemplung ana sendang kae. Wo, pun kungkung. Iya. Wah, gagal maning. Priyambada, balekno sandanganku yo Priyambada. Mesak teden. Balekke mawon, ampun damel wirangi piyantun setri. Mangelingi sampeyan iku dilairke saking guwa garbaning ibu. Ampun mirang-mirangke kaum ibu to, Den. Menawi ndara mirang-mirangke kaum ibu, sami mawon jenengan menika mirang-mirangaken ibu sampeyan piyambak lho, Den. Ben kapok dhisik, Bagong. Nggih yen ngapokke nggih ampun ngaten carane. Lah kok terus diwudani kon kungkum wonten sendang. Mengke nek medhok pripun niku? Adake bulus mawon. Mesake, Den. Wis yo ben yen ora mertobat ora bakal ndak balekake. Ondo Bagong. Matur pripun? Yen dheweke gelem tak kek bojo tak apura lan tak balekake sandangane. Wo 11-12 kaya gerangane. Pol-poli yo mung dipek bojo. Wis to matura mung kari kondo wae. Kono sing rabi wong tuwa kon dadi mak comblang. Kowe arep ngopo? Kowe aja cedak-cedak rene. Ayo madhep rono. Wong tuwa ora depisin. Senengane ngindiki wong muda. Aja nesuse, aku mung dikongkon kok. Wong dikongkon kok ora entuk nyedak. Kowe ndang ngomong ning ora usah dadakno oleh rene. Anu ngene lho Mus. Sandanganmu bakal dibalekke karo ndaraku Priyambada. Ning kowe kudu janji. Janji apa? Waton kowe gelem dipek bojo ndaraku, sandanganmu dibalekke. Ning yen ora gelem dipek bojo, ya kungkuma ben medhok selawase uripmu. Tobat. Aja madhep rene. Galake. Bagong, kula matura bendaramu ya Bagong. Aku wis mertobat. Mung tobat ta. Lah karepmu piye, Bagong? Niki sanes karep kula, ning karepe bendara kula. Kajawi mertobat jenengan ajeng dipek bojo ndara kula. Ning yen boten purun dipek bojo, nggih mangkungkum nganti empuk. Iya Bagong, aku gelem dadi bojone bendaramu Bagong. Tenan? Iya, tenanan iki aku ora ngapusi. Cius kuwi apa? Serius, mboten ngapusi. Ora Bagong, aku gelem dadi bojone Priyambada. Wong wedok goblok sing nganti ora gelem entuk bojo wong baguse kaya ngono. Nggih, kula tak matur ndara kula. Ya wis matura kono. Ndara piye Bagong? Ndara mireng piyambak ta. Ndara Mustaka Weni purun dipun pundhut garwa Ndara Priyambada. Tak balekake sandanganmu Mustaka Weni.
Nuwun inggih Raden Priyambada. Kula boten badhe suwala dipun garwa paduka Raden Priyambada. Syukur bagi sewu. Tobat. Aku ora kleru gelem karo Raden Priyambada. Wah ya pancen bagus tenan. Iya Mustaka Weni, aku ya ora gelo ngepek bojo kuwi. Wong nyatane kowe ya ayu tenan. Niki jenenge jodoh, ayu entuk ayu. Lah yen kula Bagong niku wis elek rupane. Entuk bojo ya saya elek. Wis lemu, ireng, merongos. Yen turu ngorok. Ya wis disyukuri wae Bagong. Ono wis syukur entuke ayu. Kula elek kok kon syukur. Kepiye nggih Priyambada? Malah gandeng karo malinge kowe nggih. Punten dalem sewu Ibu. Wekdal mangke Kalimasada sampun kelampahan kula rebat saking tanganipun Mustaka Weni. Piyambakipun malah sagah ngladosi kula Ibu. Ngladosi piye? Ngladosi dados garwa kula Ibu. Tobat. Bola bali putra Pangeran Harjuna bisa rabi dhewe. Tobat. Sri Kandi, Kanjeng Pangeran Priyambada kuwi sapa Sri Kandi? Kakang Semar. Kula wonten dawuh Ndara Putri. Kowe sing ngerti mula bukane matur ana ngasane Jeng Pangeran Harjuna ya Kakang Semar. Inggih Ndara Putri. Ngaten Ndara Harjuna. Kakang Semar kepiye? Bambang Priyambada niki ibunipun naminipun Endang Priyastuti. Jenengan tepung boten kalian Endang Priyastuti. Endang Priyastuti kuwi garwaku. Lah nggih. Eyangipun nami Begawan Purnama Jati. Iya Kakang. Begawan Purnama Jati kang mangasrama ana perpapan Deder Penyu. Ndara Priyambada. Apa jenengan dumugi mriki niat sampeyan badhe menapa? Ngupadi wong tuaku. Yen pun kepanggih aku bakal sungkem marang Sudarmaku. Lah niki ngaten nggih Gus. Lah nggih niki Sudarma sampeyan. Ingkang nami Raden Janaka satriya panengah Pandhawa niku nggih niki Den. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, sungkem kula mugi kunjuk. Iya nggih Priyambada wis ndak tampa. Priyambada kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Bocah wadon ayu mburimu kuwi sapa? Menika calon mantu paduka Kanjeng Rama. Nuwun inggih Rama. Kula pun Mustaka Weni saking Ima Imantaka. Kula badhe ngladosi Raden Priyambada. Pancen anakku pinter golek bojo. Anak lanang bocah bagus tenan, isoh rabi dhewe. Wah kuwi yen tiba nggih mboten adoh saking uwite kok Den. Nggih mboten kleru. Bapak ya pinter golek bojo.
anake nek tiru-tiru ya aja nesu. Aku ora nesu Bagong, malah seneng. Mustaka weni. Kula wonten dawuh Rama teka negara Ngamarta kene ana apa? Nuni nggih Kanjeng Rama. Sekawit kula dipun utus Kakang Prabu Bumi Loka supados mejahi paduka. Lajeng Nyidra Kalimasada namung sampun karebat Kakang Mas Priyambada. Kula sampun bertobat kok Kanjeng Rama. Priyambada, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Saiki Kalimasada ana ngendi? Kula titipaken Petruk. Kok titipake Petruk? Inggih, kula purih beta Kanjeng Rama. Saiki Petruk ana ngendi? Aduh Kanjeng Rama, sepriki mboten ketingal Kanjeng Rama. Dara Janaka, Kakang Semar apa? Sampeyan lilake sawetara Kalimasada dipun beta Petruk kesah saking Ngamarta. Sinten ngertos Petruk kepengin badhe ngraosaken dayane Kalimasada kala wau, Ndara. Kaya mangkono Kakang Semar. Inggih, Ndara. Malah niki wonten ingkang langkung wigatos. Apa Kakang Semar? Dinten menika Mustaka Weni dados mantu sampeyan. Kula kinten kakange mboten trima mangpethuke, Den. Sawa Arjuna kekasihku. Iki sing tak goleki. Goleki aku ana apa? Sumurupa aku Prabu Bumi Loka, putra Sawargi Prabu Niwata Kawaca sing kok pateni biyen. Belakno patine Sudarmaku, ajur kuwandamu. Wah, kok kakak musuhku mana? Ya. Dara Janaka, Kakang Semar apa? Niki pujangga Imantaka peparat Begawan Mustaka Raja. Ing tata gelar menika wujud pandhita yaksa, namung menika lugunipun sanes sakbaene yaksa lho, Gus. Banjur sapa Kakang? Sakpatine Prabu Niwata Kawaca sing sampeyan jemparing pas telak utawi pas cepak lajeng oncat ajinipun Niwata Kawaca naminipun Aji Gineng Sukaweda. Piyambakipun ngambara lajeng wujud pendhita buta menika, Gus. Mangkono Kakang. Inggih. Banjur aku kudu kepiye Kakang Semar? Mang jemparing gen kudu tak jemparing nggih. Mang jemparing mawi Pasopati ning salebetipun paduka jemparing
Kula aturi ngesti dhateng Gusti supados aji gineng nunggil dhateng Ndara Janaka. Ya Kakang tak estokke dawuhmu Kakang. Sawoi Werkudara kowe sapa? Patih Kumandang Garba. Arep ngopo? Mbela patine Gustiku Prabu Bumiloka kelakon ajur kuwandamu. Raden, kula nyuwun gesang Raden. Kula sampun mertobat Raden Werkudara, kula nyuwun gesang. Wah, Kumandang Garba. Nuwun kula Raden. Tak apura kaluputanmu. Kowe bali. Lurih Raden, reksaneng negara Imo Imantaka. Nggih, matur nuwun. Nyuwun pamit Raden. Tak leren sik. Nggonku mlayu wis adoh tenan. Wong nyatane malinge putri ya ampuhe kagila-gila. Dewi Mustakaweni iso membo sapa-sapa. Yen nganti aku ora mlayu, sida Jampus Kalimasada krebut Mustakaweni jole guluku. Wah. Jane gur kaya ngene ya Jamus Kalimasada iki. Ning jarene ampuhe kagila-gila. Ning ya nyatane bareng aku nggawa Jamus Kalimasada iki rasaku kok ayem tentrem. Rasaku kok seleh kepenak wae. Kaya ilang plong bebanku. Tak jajal. Petruk ora kepengin neko-neko. Aku ora kepengin sugih. Aku ora kepengin nambah bojo. Aku mung kepengin dandani manungsa kang wis mingerke blate. Mbok menawa jimat Jamus Kalimasada iki bisa sabiyantu aku, nggonku bakal benerke wong kang luput, jejeke sing bengkok, ngilingke wong sing lali. Wah. Ketoke kaya ana negara sabrang. Ya tak delok saka kene, kae iki negara Nusarukmi. Mongko negara Nusarukmi kuwi negara kang kondang. Ora kondang apik, kondang ratune Adigang, Adigung, Adiguna. Kawulane padha rusak, akeh sing padha nuruti marang hartane nafsu. Coba tak dandanane.
Kawula nuwun amit pasang kaliman tabi tinebihna wing siku denda cinaketna ing toyaning pangaksama. Punten dalem sewu sinuwun. Dene kula wantun Sumantaka sowan ing ngarsa paduka ingkang sinuwun. Sedaya kalepatan kula mugi paduka kasdo paring pangapunten dhateng jasad kula lho. Patih Krida Manggala. Kula wonten dawuh sinuwun. Iki kok ana kere munggah bali? Ana kere wani munggah ana wing singgil. Apa prajurit sing padha tunggu gapura ngarep kae padha picek matane? Ana menungso kere ora poklo kaya mangkene kok wani munggah ngadep ana ngarsaku. Wah, kalah nyuda marang kawibawanku. Patih Krida Manggala. Kula nuwun wonten dawuh. Aja kesuwen laraken metu kere iki te. Enten napa, Mas? Kok malah diprok? Woh, ayan iki ketoke. Kok malah kejang-kejang ana pangarepanku. Sampeyan iki wonten apa to, Mas? Aduh yung. Panas kemramlas. Awakku iki keneng opo, Yai? Ngapa to, Mas? Kok malah nangis ana pangarepanku? Aku ki mingkire kok ditangisi. Sampeyan kepleset apa pripun? Aduh, Yai. Aku njaluk ngapura, Yai. Awakku iki keneng apa kok dadi lumpuh? Aku tambah nono, Kyai. Nambani? Inggih. Kula nyuwun tamba, Kyai. Jane aku ki dudu dukun lho, Mas. Nanging gandeng kowe sambat rerantan lan kowe uga ngakoni kaluputanmu. Luwih-luwih kowe ya njaluk ngapura karo aku, tak apura kabeh keluputanmu. Aku wis seneng banget kok, Mas. Gandeng kowe iki mung dikongkon, ya wis. Tak jaluke ana ngarsaning pangeran, muga-muga waras laramu ya, Mas. Weh, ladalah edian manungsa ora urus. Kowe pasang walat anggep apa kowe barang sulat ana negara Nusarukmi. Kowe wani lanyo-lanyo melehke patihku ana ngarepku. Kowe nyepelekke Prabu Jaya Sentika. Ing kene marganing Patih Buparata. Lumpuh! Lho. Aku kok ampuh men to iki. Omong-omongku kok dadi elok mau pati ndiprok nang ngarepku saiki ratune ngesot lah sajake arep syuting film Suster Ngesot iki adate Suster Ngesot kuwi kudune cewek lanang kok di dapur dadi Suster Ngesot iki ya ora patut sampeyan iku ratu lho Sang Prabu apa ana ratu lungguh nang ngisor ngesot monggo lenggah wonten singgil Sang Prabu mangke mboten wibawa sampeyan jarine sampeyan iku ratu wibawa lah kok deprok nang ngarepe kere wong kula iki ming kere kok malah jenengan sembah niku karep sampeyan pripun monggo munggah sini aduh Kyai aku ki jane kok kapake Kyai mboten kula kapak-kapake lha wong kula mboten napa-napa kok kek mau ning bareng kowe muni lumpuh kok awakku banjur ora iso diobahake lumpuh kok mengendi Kyai mara gage kowe ngaku kowe iki jane sapa kula niku sanes sinten-sinten
Kula niku namung kere. Sampeyan wau matur piyambak to. Ana kere munggah stinggil. Kula akeni, Mas. Ning najan kula kere, kula mboten ninggal marang tata krama. Kula sowan wonten ngarsa paduka menika rumangsa kula ya wis ora ninggal tata krama. Kula nggih mlebu ndodhok mlakune nggih to. Kula nggih nyembah, kula nggih basa mlitit. Ning semune paduka menika ratu sing seneng nyepeleke wong cilik. Dopek klambiku welek, compang camping, sandal kula mung sandal jepit, kula kempit. Jenengan isin to ketekan tamu kados kula? Isin. Wong ratu agung kok ketekan kere. Sampeyan niku mboten saged dadi ratu yen ora ana wong cilik kados kula niki. Dadi aja daksa karo wong cilik, Mas. Aduh, Kyai. Kula nyuwun pangapura, Kyai. Estunipun paduka menika sinten, Kyai? Gene nggih saged alus. Lah wong ngomong iso alus kok senengane ngomong bengak-bengok. Menungsa kuwi aja sok kumawa ingsun Sang Prabu. Inggih, Kyai, kula nyuwun pangapunten, Kyai. Estunipun paduka menika sinten? Sumurupa Sang Prabu, aku ki jane dudu sapa-sapa. Ya mung wong pidak pedaraan, loro sak udon telu sak urupan. Mburi saka pecuk-pecuk ilang jenengku Kyai Lurah Petruk. Iya, Kyai Lurah Petruk. Aku njaluk pangapura ya, Ki Lurah. Tepungna Ki Lurah. Aku Prabu Jaya Sentika. Nggih. Aku wis ngerti jenengmu kok Sang Prabu. Ki Lurah Petruk. Aku njaluk pangapura ya marang sakabehing luputku. Ya, Sang Prabu. Tiba sepadha-padha. Iki dadi pepeling tumrape kowe ya Sang Prabu. Aja sok ngendak gunaning liyan. Ngelingana wong urip melarat iku ya titahing sing kuwasa, sing rumangsa cukup donyane kudune darbe melas karo sing melarat. Ora kok malah kok dak sia, kok sia-sia, kok cutat kaya cacing. Ngelingana ya Sang Prabu. Negara kuwi iso ngadeg jejeg saka kekuwataning patang perkara. Siji, ngilmune ulama, ngilmune para alim, ngilmune para winasis. Loro, adile para pemimpin. Telu, omane wong sing sugih bondo. Papat, dongane para fakir miskin. Iya, Ki Lurah. Aku matur nuwun dene Ki Lurah Petruk ngelingake marang aku. Mula aja kumentus, aja dadi ratu kang duwe sifat adigang adigung adiguna. Nggih, Ki Lurah. Kula nyuwun pangapunten, Ki Lurah. Menawi wonten keparengipun, mbok kula nyuwun dipun tambani rumiyin, Ki Lurah. Lah, kowe iki lara apa? Wong ora lara apa-apa kok nambani. Ki Lurah, kula niki lumpuh, Ki Lurah. Sikil kula mboten saged dipun obahaken kok, Ki Lurah. Sing kandha sapa? Genah sikilmu iso ngadeg jejeg ngono kok Sang Prabu. Walah dalah. Aduh yo.